Tanra. Untuk kamu. Bener. Tangi rat digowo tangi. Hah? Tangi rat digowo. Engko duncalke. Buset. Tekan rat to. Oke. Jadi kameramen. Hati-hati dong, nanya kot. Top. Dua. Lagi tu. Lagi tu. Kau lagi cicir. Apa? Ini sithik to. Bisa dibaleni ra, Mang? Bisa dibaleni ra iki. Awane. Putar ya. Putar baleni apa? Dikene ngisor kake iki. Durung. Durung ana tulisane.
bro. Aku jane pengen munggah. Tapi aku ora yakin. Tetangga. Rang-rang utang rabop. Aku ingin lo be, munggah warnanya. Dutnya warnanya. Kayak kengkau dipasang nih kok, dipasang nih. Oke. Wes. Hah? Wes. Heeh. Wes nek ngono kuwi malah kaya anu kok. Duduk ke mana iso ora? Trey. Apa ni? Hahaha.
Tonton, Mbak. Alah. Yo. Bang. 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 Ini rampung, bro. Wes. Nanti. Wes. Iki kok gak bisa di-stop ki piye iki? Ki. Karep biasa. Gak gelem di-stop lagi iki lho. Kudu mlebu jaringan wifi jarene iki. Lah wis 12 menit lho. Lah gak iso di-stop. Piye? Gak iso di-stop piye? Eh.